piye? Rampung suwo kaya nantang aku malah. Ding. Aku iki sinden ora peragaan busana ya. Nyok tak kae sabunnya. Kuwi nggung gebek raine iki manut. Sakil. Ya, kuwi arepa sabun kok ngono tok nggo kuwi saka Pak Dalang kuwi gedhe kasiate. Iya. Iki is ngancik swasana limbukan no. Ya. Mulih ya, Mak. Ya, mula awak dhewe wajib ngaturake apa wigatine dene awake dhewe sowan ana ing laladan tekik temuwuh ndlingo kene. Ya. Kaya tak rasa-rasa nek ora kleru taun 2001 nan taun 2002 awak dhewe tau ditimbali mrene ya, Nak. Wis suwe banget. Iya. Ning Pak Lurah ngendikake nek lagi sepisan iki ngadani wayangan. Lah Pak Lurah enggal kok. Oh. Pak Lurah enggal. Iya, mula ya ora nek panjenengane ngendikake nek iki lagi panjenengane ngadani wayangan sepisanan. Monggo ana ngadicara Rasul lan biasane ditekak di adani ana ing akhir rasulan ning iki diadani ana ing pembukaan rasul. Rasulane tanggal 28 Agustus. Lah iki kok wis gasik le wayangan. Anane wektune selane bengi iki, Mak. Mula ya nyuwun pangapura. Ya ora apa-apa waton sok tanggal 28 ngundang meneh. Gue penutupan rasulan tur ya wis ora ana ra iso ndingno adhe ra iso sowan mrene ya ya iso ora dadi ngopo ya ya muga-muga nir ing sambikala kawiwitan tekaning pungkasan besok tansah pinayungan ing katentreman karaharjan kali sing sambikala nggone ngadani rasul tekik temu kene ya Nak. Amin. Sing dijaluk pancen ngono apa ingin diadani tansah lumaku kanthi lancar orang-orang swiji apa ya bab lomba-lombane sarta acara-acara keseniane kabeh kawiwitan bengi iki tekan sesuk rampunge sesasi meneh sesuk tansah pinayunganing karaharjan. Amin. Penyane Pak Lurah ya le minangka dadi lurah iki ya pinaringana sabar ikhlas ya panjenengane ngendikake dhewe jane urung siap dadi lurah ning panjen warga ngersakake panjenengan dadi lurah. Wah, wow, ora enteng lho Nak, mula wiwit kawiwitan panjenengane dadi lurah iku kudu duwe penggalih sing lila, sabar, ikhlas. Iya. Nek ora kanggo kedunungan penggalih kaya ngono kuwi ora bakal becik kedadeane mergo ngerangkani masyarakat pirang-pirang tur ya pambegane masyarakat utawa lambe atine masyarakat ki dhewe-dhewe. Iya. Ngono tenan Nak, mula tak suwun kanthi penggalih sabar ikhlas lila tur duwe ide yang cemerlang. Iya. Iso ngrampungi apa wae, iso nuruti apa kang dadi kersaning masyarakat. Iya. Masyarakate ya ngono wae, aja terus nek duwe kekarepan terus ndang sakdet saknyet ora. Ning Pak Lurah ki ya menungso lumrah kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ngono ya. Iya. Mula diapura upama ana kersaning masyarakat sing urung iso di apa leksanani ya kudu sabar waton kabeh mengko ana wancine dhewe-dhewe kono. Ya pancen bener. Heeh. Mula bengi ka dhewe disuwun ana ing tekek kene ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Le nimbali karo awak dhewe ya rada dadak. Ya, mula ya tanggale ya entuke tanggal iki ya wis ayo padha disengkuyung bareng-bareng niate penyelenggara Bapak Lurah lan disengkuyung dening para bapak-bapak dewan saka dinas-dinas terkait ingkang bengi iki bisa membiayai wayangan iki no. Ya. Kacarita nek wayangan rasulan iki urunan dilalah iki ketoke ora. Wo. Mula ya nyuwun pangapura ngaturake panuwun karo Pak Lurah sing iso mbudidaya nganti kaya ngono ya Nak. Ya, matur sembah nuwun tanpa upama Mak. Heeh. Bengi iki dikersake komplit-komplit saka nggon aku sak tendane barang iki. Kaget aku mulane bareng tak sawang. Lho, iki kok kaya tendaku. Oh iya. Oh iya wis
mulane bengi iki komplit sak panggunge sowan kene tekik temuwuh kene no. Oh iya, kersane Pak Lurah kabeh komplit-komplit. Sak wiyagane, sak gamelane ya. Sound sisteme sak sinden-sindenku iki. Oh iya. Iki luar biasa lho, nek ora tekik sindenku ora nganggo seragam anyar. Iya. Seragame anyar-anyar iki no. Iya. Ya syukur. Bareng tinggoni seragam anyar ya edian ajek. Ha iya. Tak kira nek areng ngalem bul ajek wae. Ajek. Ya wis meng kaya ngono kuwi nak. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa, sing penting awak dhewe iso sowan mrene iki sewijining bab sing nyenengake. Lah iya. Matur suwun. Ya, wah. Tak enteni ket mau akhirnya ya ada juga yang nyuwun lagu ya. Onje bapak penggemar wayang kulit Bapak Nerio wong Juruk Wetan kono. Nggih. Nyuwun gending Caping Gunung komplit. Oh ya. Caping Gunung komplit iki sak pacule. Wis kok sak arite barang. Ya matur sembah nuwun. Nah, wah matur suwun Bapak Amir Saifuddin di Kabupaten Bantul. Ya, sing kepar iki ya rawuh no. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Matur suwun ya Pak Amir. Iki rencana nimbali awake dhewe esuk Desember neng Jakarta. Wo. Mbok menawa isih ana wektu sing longgar. Nyatak kosongi ana. Oh iya. Lah witekno lho iki malah Mbah Suroso nyuwun lagu. Nggih. Iki nangger neng kene iki mesti sing tak kangeni iki lho no. Mbah Suroso iki njaluk lagu ngaturi sabun Lux karo sampo anti ketombe. Anggepe dalange iki pabrik tuma. Ayo. Ya ora apa-apa, Mak. Karo kacamata loro. Ya. Wis tak nggo sore mau mah mumet ndasku malah. Malah yer-yeran. Ya, ya ora apa-apa. Saking senenge nyang wayang kulit aja nyawang karo probyone nanging nggone panjenengane wis kepareng maringi iki sawijining katresnan sing luar biasa kok, Nak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Ya. Ya diaturake mboko siji engko nak karo nyusul liyane, Nak. Ya. Lan iki uga di streaming langsung ya. Lumantar Dalang Sena Channel karo PWKS Channel. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Wah, wis akeh banget sing padha nyuwun lagu ning ya wis engko gampang diaturake mburi ya, Nak. Ya. Ya Caping Gunung sik diaturake arep cara Madura apa cara Ngayoja? Cara Ngayoja sik. Ya. Urut mrono sike. Oh iya, heeh. Cara Ngayoja bawane mengko terus lagune cara Madura. Caping Gunung cara Madura eneng. Eneng wis aja kuwatir. Sing nembang ya ana, sing nembang ya ana. Ya Piai Madura. Piai Banyuwangi ning iso nembang Caping Gunung cara Madura. Ya, ya. Wiwiti sindenmu pira? 9 iki, Nak. Wo ya. Alhamdulillah iso ngaturke 9. 9 seragame kembang-kembang. Heeh. Kaya wong arep ngirim. Ha iya. Ayo, anting gawe wis. Iya. Nggih. Ya. Ha iki engko sing nembang cara Madura anting lambang sih. Asline Banyuwangi ning kok iso nembang cara Madura saiki bawa cara Ngayoja sih. Nggih. Kuwi usek wae iki ngopo to? Iki lho. Benake. Benake apa? Iki lho kok ora penak meneh lho. Lah penak kepiye? Lah kok isih nyoso dinglek kowe dhewe kok ora kepenak. Sik to. Ayo Mas. Wah, nyanyi ora? Awake semono kok dingleke cilik. Mula ya ming arep blender ngiwo blender nengen. Iya. Neno neno. Ya Teng. Saben bengi. Wah, suarane wah cantas nek iki pokoke. Ya wong Banyuwangi iki nek ngomong bengok-bengok ngono. Nyawang nyawang ko
kowe iki ngopo e bar bawa kok melet barang iki? Ayo karang isih, Bu. Hah? Wedi. Soale kan aku terbiasa Madura to, Pak Dhe. Heeh. Lah kuwi wedi nek tibone salah ngono lho. Lah apa-apa ora masalah. Iya. Kok tak kelongi. Hah? Piye lambemu muni piye iki mau? Monggo tak kelongi. Aku tahu wong ngelongi bayar ya. Wong penabuh do nabuh karo ora ya tak bayar padha wae. Melek karo merem ya tak bayar padha wae. Iya. Apa romansane aku do ra aku iki madhep debeng ora weruh. Penabuh sapa sing do merem-merem weruh aku. Ngerti ya, Mak. Ngerti urung wiwit wayange ana sing wis leler-leran iki aku ya wis weruh. Lah iya. Sinden kleru ya ora tau tak longi aku iki juragan sak api-apike juragan. Latihan njaluk tukoke rokok ya tak semayani aku iki kurang piye. Ngecak meneh. Sis ora sanggul ibukan wae nek ape tacos-tacos. Yo, yo. Mbak Agnes, yo. Ye. Majang mung karo jenor kuning. Iya. Nek yo sinden-sinden iki yo saperangan ana sing katon luwih ayu nek nganggo klambi kembang-kembang. Anting iki ya biasa. Iya. Malah luweh luwuk. Iya. Agnes iki lumayan. Iya. Ah sing ketok apik tenan ki ming ora isa. Wah iya. Ika ya biasalah. Iya. Elisa ya nganggo kembang ya biasa. Iya. Tatin ya nyememek terus ayu yo opo kae mak kok geger lah sing arep soalnya ngadeg kok mak iya ya ya pokoke aku percaya kok no piyai tekik temu kene iki iki piyaine padha penggalihe longgar ya gandeng iki Pak Lurah yo tidak memungut sepeser pun biaya wayangan yo. Wayangan iki kagem para warga kabeh yo. Sak tundo sak bilik-bilik sik ngarep yo lenggah sing mburi men padha prisa yo. Ngono yo, Mak. Yo teruske Mbak Orisa. Yo. Inggo mariane rada angel lho, dusun tekik. Iya. Ki angel iki ik tiba ik. Heeh. Pacitan. Ayo Mbak Ika. Pacitan. Serwi. Yo Mbak sapa Mbak apa Elisa yo panas udan tak ora gawe kaget yo ayo anting parian ayo belajar dusun tekek ora keru tuh tuh sepira to Nano neno. Kuwi ngopo e jancah? Ayo nek sinden jatilan ki ya ngono kuwi.
Iya. Agar nyuwara Kang Slupan tadi. Ayo, ayo. Tuku benik. Tuku benik, betul. Karo Yuyu. Kula bali kok menyuya Yuyu. Lah piye? Ya wis, guys. Dusun Tekek. Warga Dusun Tekek. Heeh. Tansah rahayu. Ah ya wis, saking bingunge teh. Iya. Ayo, Mbak Agnes. Ono sik Tekek. Janggute kuwi. Janggut Tekek. Iya. Mugi warga Dusun Tekek. Iya. Tansah gancar rejeki. Tekek po temuwuh, ndak do bingung. Iya. Oh, temuwuh. Ganti ayo gawe. Gampang kok. Mulai ngombe wedang nguwuh kuwi dadi temuwuh. Yo, nyaponi. Aku kepoyo. Nah. Kuwi yo dadi temuwo. Ora apa-apa sing penting dadi temuwo ora apa-apa. Tak ampete wae. Diampet wae ora apa-apa wis. Engko ditatur. Kuat napa, Pak? Ayo gawe. Mugi warga temuwo. Sehat-sehat awake. Sehat-sehat amin. Ya jajere. Mbak sapa? Ika. Temuwo. Ono Pak Dukuh. Tiba Neng sandengku. Terus warga temuwo. Desa napa dusun ta, Pak? Desa temuwo. Desa. Nek temuwo desa, nek dusun Tekek. Oh nggih. Desa temuwo. Heeh. Mugi tansah maju. Ya, desa temuwo mugi tansah maju. Yo jejere. Aku kecelik. Terus. Oh, tiba Tekek iki. Weruh wong edan. Wis mau ganti kowe. Terus? Warga temuwuh Tekek. Ah, pek. Tansah lumintu karaharja. Ya, amin. Jejere, ya Tin. Temuwuh apa Tekek? Sakarmu. Aku lungguh timpuh. Keju sikile. Nek keju sikile terus. Kagem temuwuh. Mugi rukun wargane. Amin. Ya, jejere. Mbak Ayu, yo. Ambune Tengek. Ambune Tengek. Neng tetep nekat. Tempe bosoke lho nek iya. Kae nek diudari ngono ya ambune tengeke ra jam-jam. Ning tetep do disambel do nggo gawe sambel tempe bosok ya nek ra jam-jam. Iya. Terus aja diuntal. Omong ambu tengek kok aja diuntal. Ya tengek to, Pak. Ayo. Setengah bosok wae tengek. Ya, terus. Mukit. Dusun petak apa nih? Tekek. Buki. Mugi dusun Tekek. Aduh saka tindak kriminal. Ah, kuwi apik kuwi mar nguntal iku tindak kriminal. Ayo gawe Mbak Neti. Iya. Tuku lawuh. Neng Malioboro. Lawuh sepatu. Terus
Mugi dusun temuwo. Mugi dusun temuwo. Kali saka rubeda. Kali saka rubeda ya apik, kali saka sambikala ya apik. Ya terakhir monggo Mbak Ayu ya. Ayo yu. Aku dilirik. Wah. Koyone seneng karo aku. Wah, kowe gegeden rumangsa kowe. Ku sing lirik kowe iki jan kira. Terus mugi warga tekek. Heeh. Tansah bersatu. Ya, terus bajute sapa mau? Panas Sutan. Oh, nembang sik kok war nembang kok nyekel HP lho mesti cantik iki. Pundi, Pak? Kowe kuwi apa ngabari kanca-kancamu? Aku nembang lho, bari aku nembang. Dadi simak ya, dadi simak ya. Nggih, tak kon ndeloki. Alah, wong duran di HP kok ndelok. Ya. Panas udan. Udan panas aling-aling. Capek. Ya kanca-kanca ya misowa caping gunung yo Mbak Ayu nadian wadon sarto maju ayo maju ya maju dono anu caping gunung cara Madura ya nyapa wadih apa ngopo ora apa-apa aku iki bos sing jeneng sindet iki mbok ya penuh dengan apa jenenge keanggunan ya anggere muni ngaduk kok mesti ngentrok-entroke iki koyo koyo ngipatke apa ngono lho. Yeah. Sampean kok koyok seneng banget tenuh toh? Karo? Ya sampean kuwi lho, Pak. Seneng banget piye? Jirine subscribere wis sampai pinten, Pak De? Oh, iya. Iki ngaru dalang sinau subscribe wis nganti 100.000. Oh iya. Luar biasa iki penonton mesti akeh. Wis gawe wis. Kuwi iki engko anu sesuk anu syukuran. Iya. Yeah. Apa? Hah? Apa? Mbleh tempe. Iya. Yeah. Tempe tok. Ayo ben ya. Nyapa ra dikeki motor wae sindene. Apa? Motor siji-siji. Ayo syukurane sing rodok gedhe, mosok wingi me dikeki bakmi. Gekno duduwe meng banyu panas dikeki uyah. Oh, ngono wae dodol lahap. Aku kan delok ke rupa-rupa penabuh iki rupa-rupa ngelih iki nek kaya apa. Wis, wis sesuk tak tukokke motor siji-siji. Iya. Motor tip. Iya. Ngepit wae sikik sinden-sinden iki saiki do tuku pit. Men awake do ora jeblug-jeblug kaya ngono. Ya, Ayu sing wis tumbas pit. Oh iya, wis ape yuk ngepit terus yuk. Men awake saya cilik, ndase gedhe ya padha wae. Padha wae ana heeh. Tenek kok gunteng. Yo, Ting. Are jaman berjuang. Yo.
iringane ya beda iringane. Monggo, yo. Delokan iki cakepan bahasa Madura. Tapi gironge tetep dinggo. Oh iya ndek. Oh mae suwung sayang ngono ya. Lali aku ya. Pirang-pirang tak... bengi wis junekke terus kok lali terus to Pak De. Wis kowe ki rasa cerewet gek nembang omong. Malah protes ki ngopo. Sing jeneng dalang ki ora nduwe kewajiban girong, sing girong ki sing nduwe kewajiban girong. Dalang ki sing mikir lakon, sing mikir apa engko lampunge piye critane piye isih mikir piye carane ngethoki bayare piyoga. Angga ya syukur bisa joget ya tangane nganggo ngene barang. Ya. Ya terus teh ditekke no. Sus nek ambegamu ki lho. Hah? Ora dicedhakke mek srok. Srok. Yo. Nek ambegan ki mikir didohke. Kuwi ngopo dicincang-cincangke barang? Iki ora iso obah.
dipepet-pepet ngene iki. Maksudnya piye nek dijariki kenceng? Lho nek dijariki kenceng enggak iso obah. Eh dudari gawe. Ora rangkepan. Bocah kok lugune. Ora rangkepan. Ayo dudari tenan penontone bali kabeh. Iya. Ra apa-apa ya ngene. Ra apa-apa cincin cithik, ra apa-apa. Sedilik wae kok. Ya, kok kaya kempole iki apik-apik kok. Ya lumayan ya ngene. Lumayan apa ya telo ngono. Ya. Syukur bisa rambong suwo kaya nantang aku malah. Ding. Aku iki sinden ora peragaan busana ya. Nyo tak kae sabunnya. Kuwi nggung gebek raine iki manus. Sakil. Ya, kuwi arep sabun ngono tok nggo kuwi saka Pak Dalang kuwi gedhe kasiate. Iya. Ya dinggo esok sore. Iya. Engko ra seminggu entek sabune kowe melu aku, raine wis kinclong kae. Polahe para wiyaga-wiyaga. Iya, ape Mbak Anting lambang se sekolahne ndi iki nang Institut Seni Indonesia. Semester 4 ya, Nak. Ah, semester 4. Wo. Asli piyai saka Banyuwangi kono. Wo. Berarti iso nek lulus wis ora melu kowe. Ya mbok, ya. Kari bocah iku iso nek lulus dilalah. Sapa ngerti jodone entuk kene? Ya. Ayo men betah nang kene sale. Berpotensi suarane ya apik tenan iki. Carane naleni sinden iki ngono kuwi, Nak. Oh iya to. Sinden iki anggere isih legan ya dijodhokke wiyaga men. Sindene iki ora lunga. Ya. Gane si Prastiwi kae ora dijodhokke ya ora lunga-lunga. Kae wis omah kok, Nak. Iya. Dadi ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya. Lunga ya diseneni. Lunga konangan ayo cilaka. Yo ayo. Dibacutke. Wah, matur sembah nuwun. Yo iki genti. Ayo Mbak, sapa Mbak apa? Mbak Orisa. Yo Mbak Orisa. Supaya jumeneng. Yo. Alon-alon lin joget rasa ngoyo-ngoyo. Yo. Lagi hamil. Yo. Lagi meteng hamil muda. Iya. Aku ya mbuh kok ya iso lho. Ha iya. Nggih saged, Pak. Lah maksud iki wong kowe iki bengi lunga, awan turu, bengi lunga. Mayang terus, melu mayang terus kok ya. Iso meteng. Iya. Isu-isuan nggih saged. Eh, cangkem. Caedan ora. Tayungan no. Iya. Ya wis ora apa-apa karang ya kebutuhan kok ya Mas sing mangun bali wis wis ora bab sing saru meneh ya. Ya ngaturke apa kowe? Ya. Anten pambutan mboten. Ora ana pambutan iki sing menehi apa sabun mau ming nyuwun lagu limbuk. Wo ya. Nyuwun lagu limbuk. Diaturke apa sak-sake no? Ya. Iki mau saka Pak Bapak Nerio ya wong Juruk. Nyuwun caping gunung wis diaturake. Ya. Kowe ngaturke apa? Tandha mata apa? Nggih, tandha mata. Apa matane lara terus kok? Ya. Tandha mata nggih, Pak. Ya tandha mata. Dibawani ngono ra kuwi bawane? Enten. Ya. Nyileh-nyileh. Ya ora apa-apa. Memanise berat hati
neno neno ganda asluwa swira gane neno neno iki panitia lumantar WA iki nyuwun gending aja dipleroki. Oh iya. Nggo diaturake, Mak. Neno-neno. Gampang temen ambe. Tondo mata senadyan to ora nesno tondo mata sing ana Yeah.
nuwun. Yo. Yo ki saya akeh sing padha nyuwun lagu ya. Yeah.